Halo guys, bertemu kembali di channel Gubuk Santoso, Gubuke kreator seni Jawa. Ya, di sela-sela buka puasa, kita akan mereview wayang. Wayang buatan dari Husein Asrori Channel. Ada dua tokoh si arep direview. Siji nek pengen delok lanjut wae kon video, oke? Saksikan video sik. Delok sik Husein umur teko. Ki review sik, oke? A few moments later. Lah, kalau wis teko wonge. Rene. Wah, masih. Piye kabare, Mas? Alhamdulillah saya. Bisa dikenal ki sik, monggo. Nah, nggih. Aku ngomong apa iki? Ya dikenal sik. Nggih. Nami kula Husein Asrori. Semijil saking tlatah Gentungan Girimulya Ngargayasa, Karanganyar, Jawa Tengah. Duwe channel ta kowe? Gadah. Channel kula naminipun namanya Husein Asrori Channel. Husein Asrori Channel dicek ya. Lu tak kei apa link ini isor ning deskripsi, oke? Ya, nggih. Ini. Kowe dhisik lah bar gawe video to. Videone apa? Apa jenenge kuwi? Tujuanmu gawe YouTube to. Lah, kuwi tujuanmu gawe YouTube oleh diceritake sithik wae, oleh ora? Tujuan gawe channel ya apa ya? Ya kan awake dhewe nang omah iki lagi kondisi kayak gini itu basa anune ya gabut lah nang omah ora nek kegiatan. Iya padha nek ngono. Ya itu ya. Kalau ya pokoknya ya untuk mengisi. Lah ya wis virus Kopat Kapit 19 iki lho. Dapit 19 waduh. Mungkin lah kowe lah arep review wayang to. Nah, saiki kowe arep nggawa wayang apa saiki ngene? Wayange ya menurut Anda itu adalah Bagong karo Naga. Bagong iki sing awas iki. Ya wis. Dijiko sik wis sen. Wayange sik. A few minutes later. Wih, wadalah. Ora kamet mejane ya. Wis. Sik pertama sik dhisik. Bagong sik. Ya, sik. Mulai kok ndi bingung aku. Iki bagonge piye sih, Nyo? Bukaan sik Nyo. Bukaan. Nah. Apa po? Masih dibuntel koran, guys. Nah. Sing limited edition iki. Jamin baru. Iya. Ini dibuat ya bisa saya. Kalau jelek ya wajar. Ini ceritanya unboxing guys. Ceritanya lho, cerita wae ngono lho tatoke. Kenal sing piwire dhuwur lho. Sombong amat. Wih, ampuh. Nah. Iso dititake iki saka apa wayange? Iki dari kertas yellow board. Kalau gawe pirang dino? 2 hari ini sudah jadi. Iki dominane warnane apa wae iki? Ya macam-macam lah. Kalau wayang itu kan gradasi toh. Ini gradasi biru. Ini ya kayak biasa nih ciri khasnya Bagongnya Pak Seno lah ya kalau rabang nganggo apa jenenge iki? Sabuk kuwi pokoke dadung, sabuk dadung. Nah, ya kuwi. Duwe inspirasi gawe ngene iki kok sapa niki? Ya kok sapa ya? Kok sampeyan to? Nah, nek misale didol. Heeh. Nah, regane piro, San? Nek ngene iki ya 70.000 ini sudah mencakup semuanya. Wis ongkir barang. Belum. Wah, iya. Mencakup semuanya maksudnya mencakup dalam wayang ini loh, semuanya. Karo ongkire kuwi nah. Ongkirnya ya tergantung daerahnya mana ya. Nek pengen COD wae ngagayasa ndelok ning Kamuning ne ra oleh ding PSBB ding ya. Nah. Wis ta wayang Bagong iki piye? Tokoe piye niki? Are Bagong iki lah ya. Ini ndak punya ibu. Dari ayang-ayange Kilora Semar. Nggih. Nah iya ini watake ya mbeling, lucu, ning ya pinter. Wah. Pinter ngapusi maksudnya. Lah iki Bagong versi Kiseno Nugroho. Heeh. Iya. Oke. Apik-apik oke.
Oke, iki nek wayang iki wayang simpen sik yo. Simen dulu. Simpen sik. Nah, iki nek ulalah dibiang iki. Iya. Nah, dibuka sik. Wait. Buka piye iki? Gampang arek bedah. Nah. Udah sik. Nah. Jangan sebut merek. Iki sebelum dibuka iso dikei ciri-cirine sik. Ciri-cirinya itu wayangnya besar, panjang, gepeng, dibuat dari kertas, gapit, Yo. terus ya wis Oke. lah. Oke, silakan dibuka. Suwek. Wih, Enggak apa-apa. suaranya nyekrek iki lho. Lah ya. Krek. Bayi. Wah, apik yo. Nah, ih lho. Sik, buat sik. Nah. Ibu di belakang. Nah, iki guys, waduh ora masuk niki. Nah, sik ngene. Abot. Ulah. Delok guys, sik rinci sik, delok sik rinci. Ulah. Blek. Ampuh iki. Nah, ulah. Masuk iki. Ki piye, Sen? Padahal iki kertasnya ra cukup. Kowe oleh ngotak-ngatik piye? Sambung dong. Sambung, nyambungnya piye iki? Nah, itu Wih, ya mau ngene kita padahal iso apik ya, Andi. Wah. Iso terpilih inspirasi ini urusan iki ya. Oleh mau gawe pirang dina iki? piro ya? Seminggu mungkin ini. Seminggu. Gapite? Gapite 2 jam. Nah, oleh diceritakake iki filosofine iki piye? Nah, monggo. Kalau pengetahuan saya lah naga kreasi, wayang kreasi. Karyane Abah Hentus, Sorga Abah Hentus. Kalau Abah Hentus lah ndase 3, Ah. 1 loro 3. Iki meng sing ngarep loro sing mburi 1. Nah, iya. Oh, kayak iki jenenge apa filosofine monggo diceritake. Kene dikreasi iso dadi apa-apa iki ya nek lakon Dewa Ruci dadi naga nempur nawa, nabat nawa itu. Ah, iya. Ya nek logo apa iki? Niki para ya oleh. Oke. Memang kreasinya Abah Hentus dikasih itu. Tapi saya Heeh. Dari warnane Sen. Melambangkan apa wae iki Sen? waduh. Ini kekhilafan saya. Ini seharusnya hijau dan hijau. Nah, ini saya pas gawe iki itu ora sadar. Langsung Saya coret-coret. coret-coret wah gradasi abang. Lho kok tak warna abang. Heeh. Kudune hijau kabeh. Oke. Masuk apa ya, guys? Nek pengen tuh gawe pen ngene iki, ngene iki. Entang Sen, ngomong Sen. Cek wae ning IG nih. Jenenge apa? Husain Asrori. Nah, Atau ada juga Radip Taar. Pradip apa? ART. Ora kuwi. Radip Taar. Nah, kuwi gone apa? Nek pengen pesen-pesen monggo silahkan DM. Nek ra cek YouTube wae ya. Ki kira-kira berapa meter ki? 1 meter. 1 meteran paling. Oke, 1 meter. 1,5 paling, Ding. Nek ora 1 meter ya 1,5. Ulah. Kalau menurut saya ini agak kebesaran. Kurang cilik. Kurang cilik iya. Kesulitan kowe nggawe wayang iki piye, Sen? Kayak wayang. Mm-mm. Kesulitane. Heeh. Apa ya? Kalau saya mencari kesulitan itu tidak ada. Karena seneng. nek seneng terus noise Heeh. bakal Jalan sendiri. Jalan, Ki nganggo gapet apa Sen? Ini pring petung. Pring-pringi bahasa Indonesiane Wah, bambu. bambu. Nah, Bambu petung. rada sini sae masuk. Wah, masuk ini. Lho. Wah, lali. Tak kudune kayak siji, Mas. Heeh. Spen. Rawa. Oke. Kesulitane gawe bagong piye, Sen? Membuat biar mirip itu bagaimana itu yang susah. Wah. Iki mbok gradasi dhewe neh ta berarti ta iki. Wah. Ini kan kudune nek kulit kan bening ora dicat. Kulit apa? Asli ngono ae. Kebu asli kan bening. Oke guys, nge-review wayange cukup segini saja.
Oke guys, sekian saja review dari kami. Bariki aku biusan arep apa? Mabar iki. Mabar ora mabar gaming loh ya, mabar ki wayang. Oke, saksikan keseruan kami setelah ini. Semoga ding ding. Kaya kaya kalian ilmu kesaktian atau sembalung untuk kulit masih betul kan kami sautoro itu negeri kakak kakang bumi urip Mestina nguripi sir apa saya ning wong Mestina nanging kok ibarat ora paring apa-apa marang wong Mestina terus ngene aku kewan kakang dunia dunia tuju percaya kepiye carane aku kaya Broto tekan kasih tipu sorry Aga trisakatian Rinangko dinem Bedo sangretnan ing bawana Duh kitu kang walang hati Lole Suma lole alas dadi wana balik Wah iya yen to manjen kuwi kersane anak Prabu Duryudana wah ya bakal tak pinangkani di aku bakal golek Rekodaya supaya Bratasena tumekaning pati wis Kakang Durna aku ora bakal menyang Ngastina sadurunge Kakang Durna ngestokke dawe anak Prabu Duryudana Kakang Swanya ngambreng ngati karunane ing kaswasih aneng marga memalahatkung lole padha raja salahku mungger Bratasena wah apa iki pamujine Durna bapakku Raharja sak lakuku pas aku katur Bapak Durna oh ya ngger tak tampa nyembuh yuswane bapak ing Sukalima ya ngger ya Bapak Durna kepiye ngger Bratasena sliramu apa wis madhep mantep nggone apa jenenge kuwi nggone bakal meguru kelawan Bapak Durna ing Sukalima ngger ah kesuwene ngomah dadi tipu to kowe yo mulaku sowan ngersani Bapak Durna tekadku wis nyawiji sediamu wis kolong iya wis sik aku arep meguru Kakang Durna saiki ora nggo suwe mergo corona sak ndang teko aduh ya aduh oh iya ya ngger ning sira wis gelem ngene bakal meguru kelawan Bapak Durna ya ta ya apa dah yo lah iya terus aku arep ngomong apa intine apa syarat-syaratan nanging ora gampang kuwi ngger isih ana syarat-syaratna kang kudu bisa sira wujudake Bratasena apa goleki vaksin virus alah kayak kudu kuwi gah kangelan celiyane kamu mendengar sih kek